yo sor. Yo. Sor. Yo ya. Ngasuse. Ngombe-ngombe sik. Iki wis wayahe iki wis meh tengah wengi aja ngasusike bajutke wae. Ayo cok, bajutke. Yo. Ya. Yo. Ho. Iki piye, Nduk? Telake garing. Berapa Mas? Lanjut apa piye? Gaskan. Gas wae ya. Yo Sing penting aja setengah kopling. Mas Fendi sentakane. Ha. Ya. Yo. Iki ketoke kenduk-kenduk wis arep do mimik iki. Ketok kabeh wis arep do nyuwun mimik. Yuk, Cok, lanjut sentakane.